Ini tandai wae. Ijet. Apa sepit iki paling ya? Iki nek resek ta gak bisa. Why separuh roko iki yoro mungkanggo riko. Sorry, menghibur hati.
Ana isu rene nggo lontong opo kok. Katane di sini. Ana ngono iki. Iya. Ana. Oh gitu. Lu gak burung buka ya rene ya. Buka pisan. Wis subuh. Wis buka. Mm-hmm.